Tanggung jawab itu tanggung jawab, ayo. Ayo, ya tak dengar laris. Jangan semoga-moga nih semari laris kita nonton jaranan. Ya biasa. Ayo ditanjake. Mas. Hai. Mas. Yo. Wah. Mas. Ayo.
Maksudnya piye Bang sih? Sitok-sitok urut siji-siji. Heeh. Lah apa awakmu melok gitar ning kono? Grusu-grusi kancane, lho Go. Nah, ayo. Kayak anak yatim ya. Ayo. Gelundung. Ayo sing tenanan. Wingi pengen mau saiki kudu iso ping 6. Wah, hoi, wah, as, hop, wah, hoi, as, hop, Ini apa? Rasain lu. Mau tak omongi krik ini gak sisihno, lah nyapa apa mau gambar sisihno? Kayak contoh nih, kayak contoh Mas Nui, sing apik yo. Mas, hos, ayo, disorai yo. Semangat, beri semangat. Ayo, tepuk tangan yang rame. Mas, wah, yo, yo, mas, hop. Jadi wani pora, ayo gantian wis nyolot nih, wis nyolot. Ayo. Piye. Iso. Ayo kowe sing begagah. Ayo. Ayo kono. Padene ra wani. Kaisin. Wis kadung. Iya wis. Kena le, senenono. Kancane do kaping kunci kadung ring nyolot dadakan. Iya, awas ayo. Kayak kewenan aja tuh. Ayo. Ngono ya ora iso. Kene. Awas. Bersendak sendut pak ini apa? Ayo setan anak. Apa tadi tak teliti sana? Ayo 1, 2, 3. Ayo didelok awas ayo.
Lah rumahnya dicoloti campur lah, kamu siapa ya? Ya bener ya delok. Salah kowe ndek menguri kancane genti diuriki. Bener mau neng burimu saiki dadi ngarepmu nyolot bener to. Habisan gas tengerono. Ayo. Iya le. Awas 1. Ya ora. 1 2 ya ora. 1